bener no. Jujur setia welas asih. Oh, kerungu ang maman. Wacung kring. Non. Zaman sekian luru wong lanang sejati ku angel. Angel no. Akehe wong lanang sing gonta ganti. Wadonan. Contone kayak siapa no? Oh, contoh kayak mama. Aku sing duwe Gembala Eli, Bapak Eko, Ibu Ija, Dede Hafiz, Bujang Sunat, kanggo Nokmon. Idi Jos bagus ning rupa ora perlu temenan gawe lelara ya ayo ibarat dewa apa sih nak sampean dewa asmara bagus ning rupa ora lo gawe lelara kabeh wong muji Mas Erul ake sing ngagumi Bos Palembang pancen sampean sing dadi rebut ayo Bos Palembang kaya orang gampang nemoni zaman kian lanang sejati saling percaya karo janji jujur setia welas asih. Christine Non zaman sekian kaya langkah sing ngarane lanang sejati ya no? iya cuma siji sing duwe panggung karo Limpi cuman Abang Erwin Haji Udin Haji Udin Sederempong hei non kangge keluarga besar Bapak Eko, keluarga Ibu besar Ija, Bapak Eko sing duwe Gembala Elit Bos sing Wedus duwe Gembala Elit Mpe ibarat dewa sampean dewa asmara bagus ning rupa iya no? ora lo gawe lelara Jogring non rungu kena ya kering Aerul sing duwe Palembang Aerul ibarat dewa sampean dewa asmara bagus ning rupa ora lo gawe lelara akeh wong muji kabeh ngagumi pancen sampean sing dadi rebutan kebayang dudung kenang gantenge kelingan dudu saking kasete Aerul nanging kasih sayang sampean priwe sinok sing gawe sun mabuk kebayang Aerul sing duwe Palembang Erul sudah Palembang. Terima kasih banyak.